Sugeng dalu Mas Dalan. Oh iya, sugeng dalu, sugeng rawuh, Bapak. Mbak Mami ini bayangan kawak nih. Oh iya. Nggih niku sampun anu. Lebat ngriki pun boten asing malih. Iya, pangapunten menika sampun kula las malih. Nggih. Kula wingi Niki jan sowan nang kali dalan gaul nih. Oh iya, ketemu dewa niku WA kula sudah lumuput kasih HP kula telah baterai ini gara-gara mami ini lho. Iki sugeng dalu Jumaten Mbak Lurah. Mbak Lurah Nur Hidayat. Niki jan piyantune yo gaul. Dalange yo gaul. Oh, Pak Nur niku seiman menika. Nggih. Nyalone lurah ping 4 akeh dadi niku. Apa kajian menika pancen. Masa niku ditelateni Pak Lurah. Nggih. Ngaten. Jamu ora mlebu. Nun sewu menika pangkat derajat menika sampun garisipun wekdalipun dipun aturaken Gusti Kang Karisya sampun. Terus nika kerawuhan Bapak Tabdi saking notaris Magetan. Alhamdulillah. Ini diaturi minggah kesane nyawer. Oh, iya Pak. Iya Mas. Niki pun niki piyantunipun lomo. Oh, iya. Mengke kersane para warunggones dipun sawer sedaya. Langsung minggah sak menika menapa mangke? Oke. Oh, nggih mangke panjenengan mari wedal kersane nyawer. Nggih. Panjenengan rumiyin mangke ingkang dipun kersaken menapa, Bos? Roro Jonggrang, Roro Jonggrang dipun pamenaken. Dipun pramenaken. Nggih. Saya menika Roro Jonggrangipun wonten 3. Nidhek mimi. Sanes mimi, Pak. Anak Bos. Niku sanes mimi. Niku mami. Menika aslinipun wonten Raga, aslinipun sanes Mbak Mimi itu sanes. Oh nggih. Mbak Tete. Oh, ingkang netek Pak Mimi ingkang nyusu kula. Kenae iki ngene lho. Mami nggawa Mimi. Oh, alah nggih. Nggih. Nun sewu, Bos. Nggih. Ngatos-atos. Nggih, mentalampun kedaluwarsa nggih klaten. Nggih. Monggo. Niki kalih Mbak Mimi nggih. Nggih. Jonggrang, jonggrang. Turut Tung tak tak. Ana apa Bandung bengak kembar-kembar. Kaya duwe gocak. Mimi. Aku ketularan jambane. Jonggrang. Piye, Pak? Waspadakno prajurit wis kalah perang karo prajuritku. Mula sliramu bimo tak boyong, tak dadekne bojoku nang Kadipaten Pengging. Aku Iya. kok dadekne bojomu? Yo, kowe. Aku emang hampir. Ketemu pirang perkara Bandung kan ndarepe bojo aku, he? Sliramu yen manut, yen sliramu manut, bakal tak ombyong-ombyong donya, tak gekne tuku mas loro. Bakal tak pinangkani apa penjalukmu wong ayu. Ngono Bandung. Iya. Kamangka mimiku wis kedaluwarsa. Ora apa-apa. Masuk kiwir-kiwir ya tak telateni. Sing penting Mas Dalang ngene kene gak apa-apa. Ngene ya Bandung. Iya. Yen pancen kowe bener-bener pengen duwe bojo aku, Iya. aku duwe punaki pancen. Apa panyuwunmu wong ayu? Aku ora njaluk HP-ipun. Oh iya. Aku ora njaluk mobil rebon. Iya, njaluk apa wong ayu? Aku njaluk bayi 1000 cacahe sewengi dadi ya Bandung. iya. Seliramu ora njaluk donya brana, ora njaluk kolam renang, Gak, ora njaluk tak layar pomas omahe, gak. ming njaluk anak 1000. 1000 sewengi dadi ning kur karo amakmu ya Bandung. Iya, mambengi wis jamu STMJ kek Ngawi. Halo aku mambengi. Wis jamu STMJ. Ayo Bandung. Bangga tak pinangkani. Sana nono Bandung. Jogja Aero Sauntoro. Para jin priplayangan, aku njuk gaemu. Ujono si Jonggrang jaluk candi cacahe 1000, sewengi kudu dadi sawengi jagung loro. Jonggrang kediwasan Jonggrang. Iya Bandung. Saurunge jagung urung oleh Makarya urung rampung. Lah ya Bandung. Coba hitungan ben menawa iso minangkani panyuwunmu. Kuwi saka kono, saka tengah, kuwi sing lungguh ora siji sliramu gak gelem, Ora Bandung. tetep gak gelem. Sliramu sijine.
muk-muk no piye? Ora apa-apa Bandung ndak rene sing duwe. Reca omong kowe. Dadi reca kek reca rondo Mas, resone pantan. Nun sewu Bos Bandung, injih Raden Bandung, injih nun sewu reca menika pun boten saged menapa-napa. injih Ngeten niku nek arkeologi. injih Reca niku lek kula niku patung lho. injih Nggih, kula nek pelukis ya. injih Kula saking studi formal lukis. injih Reca niku arahipun boten pas, Mas. oh injih Cobi dipun Pingar. dipun banner saking bokong niku dipun agem kidul. wis tak ada lho Lho apa? Dipun bokong bukan itu. Sik. Bandung yo kurang ajar lho. Jangan ngadeg kok. Mosok kok nek Masa tujuan nek ditemu yo kaya aku lho. ora kaya pas ngono aku. Gusti Allah. Nyunjung aku. Dok, kowe sak SMP meremo ya, Dok. injih nang wong lugu diaturi wis manut wae Kaipun ngaten, Bos. injih nggih mekaten ketoprak sampun rampung Dereng, Bos. Lah wong oh lagune ya Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mongkal yen aku nandang kaswadran waspadano prajuritmu kalaparan mula kowe dadi wanita boyongan Tobat jonggrang wanita kemparan orang ngerti yen Bandung lanani jagat putra ratu Prabu Pengging Damar Moyo aku duwe aji seti Bondowoso Roro jonggrang manut sun putu garwa iya apa iya jonggrang panyuwo tak turun yo
panjenenganipun Profesor Dr. Nur Hidayat. Nggih. Panjenengan kedah 3 kali show. Eleh, nggih. Kalih lagu mawon. Mboten niki 3 Mas. Nggih. Ya 3 niki khusus panjenengan Nggih. niki. Awit menapa? Bapak misik iki. Dalem. Nyuwunipun menapa Mas? Mbak Sekar. Gentosan. Niki ninggal katresnan wonten nggih. Wonten tinggal kesana wonten. Mriko terus sewu Iki tinggal kacung